Ing madyane kalenggahan punika Bapak Suwarsono sekalian badhe ngaturaken pambagya harja wilujeng wonten ngarsa panjenengan sedaya awit saking bombonging manah angiya badhe ngatur amung kandheng wonten ing samadyaning jangga pramila minangka sulih sarira ingkang piniji nun inggih Bapa Sali pramila minangka sulih sarira sumangga Bapak Sali wekdalipun kasumanggaaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nun tentrem rahayu nugraha sih wilasaning Gusti ingkang maha welas lan maha asih tansah langgeng tumedhak tumanduk tunanem kajiwa kasarira dumateng jiwangga panjenengan sedaya dalasan kula waradin sagung baraya rahayu niskala satuhu. Para sesepuh bini sepuh lan aji sepuh ingkang lebda ing pitutur saha pana ing pamawas ingkang tuhu kinabekten saha sinuyudan dening para pabrayan, para alim, para ulama, siang panengrati tansah sumanding kitab suci wahyuning Ilahi ingkang pantes pinundi-pundi. Para tamu kakung miwah putri, langkung-langkung Baraya Agung Bapak Jatmika Kusuma sekalian garwa ingkang winantu ing suka rahayu. Para pangemban pangbating praja satriyaning nagari minangka pandam-panduming kalodasih ingkang pantes sinudarsana. Datan kantun para kadang werda muda tumaruna ingkang bangkit ngentasi karya satuhu minayeng budi. Nun para kakung miwah putri ingkang winantu ing Basuki, mugi keparenga kula sumala atur anggembel kamardikan panjenengan sedaya awit saking bombong miwah pembenging manah Bapak Suwarsono sekalian mboten kuwawi nyarirani matur wonten ngarsa panjenengan sedaya pramila mundi dawuhipun kula kinen hangaturaken wigatosing karsa minangka pambagaya harja ing kalenggan sonten menika minangka purwakaning atur ingkang kaping sepisan sumangga panjenengan kula dherekaken munjukaken puja hastawa puji hastuti dumateng Gusti Allah Gusti ingkang murbeng dumati inggih awit sih nugraha wilasaning ingkang sampun karentahaken dumateng panjenengan sedaya lan kula satemah saged ambabar bingar makempal manunggal kanthi wilujeng tanpa pambeng. Para adilenggah kakung semawa putri ingkang kula hormati. Angka kaping kalih Bapak Suwarsono tuwin Ibu Suryati ngaturaken pambagya wilujeng rawuh panjenengan sedaya sinartan atur panuwun ingkang tanpa pepindhan. Inggih sinaosa ingkang wonten menapa kemawon panjenengan sedaya sampun kepareng klonggaraken wedal nyisihaken wanci rawuh minangkani sedanipun Bapak Suwarsono dalah kula wangsa. Saklajengipun mugi panjenengan sedaya lenggah kanthi mardikaning panggalih. Atur ingkang kaping 3 wigatosing gati. Panjenengan dipun aturi rawuh menika jumbuh kalian serat sedan. Menapa dene ijeman bilih wonten ing ari piniji Sukra Jenar nun inggih Jumat Pahing Surya kaping gangsal wulan April warsa 2021 Bapak Suwarsono kapareng netepi darmaning asepuh miwaha putra hae Bayangkari putri Bayangkari Siwi putri kinasihipun ingkang sesilih Rara Sekar Wijayanti ingkang sampun sembodo jinatu krama dening Raden Mas
Bagus Sujatmika ingkang jalu toyanipun Bapa Jatikusumo sekalian Ibu ingkang bidalem wonten ing Wana Sekar RT 3 RW kalih tasih wewengkon Gembong Pati Bumi Minatani. Para ingkang sami rawuh, pengantin sekalian sampun pikantuk serat pikukuing palakrami kawisuda nut tata cara agami punapa dene pranataning nagari. Dene ijab kabul sampun kalsanan wanci tabuh 9 kala enjing. Saha katemben kemawon kawisuda nut tata cara adat widiwidana ingkang taksih mekar ngrembaka wonten ing laladan Pati Bumi Minatani. Awit saking sehing Gusti ingkang Maha Agung saha jinurung pandonga pangestu para tamu tumapa ing tata cara wisudan pengantin lumampah kanthi rahayu datan reridu raharja tan manggih rupita. Amin ya rabbal alamin. Salajengipun Bapa Suwarsana tasih nyuwun tambahing pangestu dumateng para tamu mugia pinanganten sekalian dadosa keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah teka kang jinangka jumbuh kang ginayuh satemah hambabar keluarga ingkang ayem tentrem kabak kebak ing kabagjan atut runtut lumastari ngantos kaki-kaki lan nini-nini. Ugi mboten katolompen mugi-mugi sak pangkeripun Bapa Suwarsana kagungan kersa menika tansah manggih sarwa sarwi ing suka basuki. Para ingkang sami rawuh kakung sumawon putri ingkang angka sekawan, Bapa Suwarsana ngaturaken panuwun dumateng kadang tangga teparo ingkang sampun paring pambiyantu wujud menapa kemawon. Saya menika bau suku utawi eguh partikel ingkang sedaya kelawau anjalari saged lancar saha enteng anggenipun kagungan damel. Bapa Suwarsana mboten saged males menapa-menapa. Muhung kapasrahaken wonten ing ngarsanipun Gusti Allah mugia pikantuk leliru ingkang satraju. Atur ingkang kaping gangsal sanajan anggenipun kagungan damel Bapa Suwarsana tebih sampun katata celak sampun karacik ewa semanten dumugi tumapa ing damel taksih kathah kekiranganipun. Pramila kanthi andhaping manah Bapa Suwarsana sakluwarga mboten katolompen nyuwun sih lumunturing pangaksami tumrap sedaya caweting aruh lungguh suguh lan rengkuh. Saking keparengipun Bapa Suwarsana sekalian panjenengan sedaya tasih kasuwun lelenggahan kanthi sakeca sinambi anggrahapi pasugatan ingkang sumadya ngantos paripurnaning tata adicara ing sonten menika. Sagung para tamu kakung semawa putri ingkang luhur ing budi semanten saha mekaten anggen kula matur minangka sulihipun Bapa Suwarsana sekalian kula kanggona atur awit saking tindak tanduk kula sae tata basa parama sastra tuwin trapsila wiwit purwa madya dumugi wasana kathah kekiranganipun. Pramila panjangan sami kersa mbedah tambahing samudra nyuwun gunging lubering pangaksama. Puput puntening atur wabillahi taufik wal hidayah wal ridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para sesepuh pinisepuh ingkang dahat kinurmatan, para tamu kakung miwah putri ingkang minulyeng budi, wahyaning mangsa kalawas ndungkap paripurna lampahing tata upacara pawiwahan prasaja ing ari kalenggahan punika. Jumbuh kalian urut rerencaning adicara purwa madya dumugi wasana sampun kalempahan kaleksanakaken dereng para kulawangsa kanthi wilujeng kalis ing rubeda nir ing sambi kala. Salajengipun kasuwun dumateng Ibu Juru Sumbaga saha para ingkang piniji keparengna hanjengaraken putra temanten sarimbit
saha bapa ibu kekalihipun tumuju wiwaraning wisma pawiwahan. Saperlu hanguntapaken kunduring para tamu saha nyuwun tambahing berkah pangestu. Mugi-mugi anggenipun risang temanten kekalih badhe mangun brayat anyar wonten madaning Berbayan Agung tansah manggih bagya mulya rahayu ingkang tinuju basuki ingkang kaesti miwah gagah ingkang jinangkah. Minangka pratandha paripurnaning adicara sumangga sareng-sareng kula dherekaken ngaturaken puja puji syukur wonten ngarsa dalam Gusti ingkang murbeng dumadi. Inggih awet saking sedaya kamirahanipun sampun paring rahmat satemah pawiwahan prasaja menika tansah winantu kaharjan. Sinartan sesanti jaya jaya wijayanti mugi rahayu ingkang samiya ginayuh. Jengkaring putra temanten sarimbit binarung ungling ladrang griyong laras pelok patet 6. Dumateng para bapak para ibu menawi senengipun taksih mangke saged dipun beta wangsul damel takjil nggih. Paripurnaning pawiwahan prasaja ing ari kelanggahan punika lumantar kula bapa Suwarsana sekalian ngaturaken guing panuwun ingkang tanpa pepindhan dumateng para tamu sedaya ingkang sampun kersa ngrestreni tata cara menika ngantos dumugi paripurna. Ugi sanak kadang mitra cinaket nenggih gedhong palang tangga tepalih ingkang sampun paring ego pratikel sumbang surung baya lan tenaga murih pawihan menika saged kasembadan kanthi rancak. Bapa Suwarsana sekalian boten saged caos piwales menapa-menapa kajawi amung hamba muji lan sumendhi wonten ngarsanipun Gusti ingkang Maha Kuwaos. Mugi-mugi sedaya sumbangsih kala wau pikantuk ganjaran ingkang matikel-tikel. Saha hamba pilih anggenipun hanampi menggah rawuh panjenengan sedaya wonten kuci maning Bojokrami mewantu-wantu ingkang hamba ugati nyuwun lumunturing sih samudra payaksama. Salajengipun nderekaken wilujeng pandharipun para tamu sedaya mugi tindak panjenengan ngantos dumugi dalem suwang-suwang tansah manggih widodo kalis ing rubida kempal manunggal malih kaliyan sedaya keluarga kanthi bagya mulya. Kula ingkang piniji minangka pambiwara lenggana kathah gunyak-gunyu ing wicara miwah kiranging subasita ingkang singlar saking Uda Negara Kupat Janure Klapa menawi lepat nyuwun pangapura. Paduk Gajah Mungkur Wonogiri kathah laladu ing atur kula nyuwun lumetri samudra payaksami. Wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.